kuping. Iku sapa maneh? Tante. Kapan rabi ambek ommu? Ya bae wingi. Sampe iki apa nangis? Niki ngeten lho Pak D. Kok nyeluk aku apa? Niki ngeten lho Pak D nggih. Pade matamu aduh. Emang Ngeten lho misi. Om. Goblok tambahane iku. Aduh, sepurane, Peng. Sepurane, Man. Ya apa? Sebenarnya apa? Aku teko terlambat. Lho. Sampeyan niku teko terlambat, Sampeyan teko rene terlambat. nangis iku lho ana apa? Ono masalah opo? Kene apa? Sebabnya apa? Kok iso sampe terlambat? Aku kecakup. Kene razia. Kena razia. Obrakan. Obraan. Grebet. Tapi dudu Satpol PP, Le. Apa? Polisi. Paham. Wow. Wah, matamu kono. Ah. Paling konangan balon ya kan. Kok iso mbalon sih? Lha apa? Payu ta wong kaya aku ngondol iku. Bee. Paling konangan begengge. Ah. Dudu Lah apa? ngermo. Oh, iku bebekne koclok. Critanono. Ngomong gena-gena, ojo sampe Critanono. Lo tak idone lho kon kok. Ngomong gena-gena ngono lho. Kancane Aku cene paham. Critanono. Pokoke aku bingung. Cerita. Arek iki wong iki mari ngombe jamu galian ngosek rasane. Wong ngene ae perasaanku. Ngomong gena-gena ngono lho. Kronologine ya apa? Nah. Anane aku ketangkep. Lho. Anane aku kecakup polisi gak daman-daman aku iki. Lah ya apa? Ceritane ya apa? Ceritane. Ceritane. Oh tak kabyuk kon kok. Paling perkara sampean gak nggawa helm paling. Gak polane ngono. Gak nggawa surat, gak nggawa STNK, gak nggawa Gak SIM. polane ngono kon iku lancang kon iku Yohan. Kayak apa lho? Aku dadi polisi. Kon Praktek. dadi pengendara. Praktek ya. Praktekno. Dadi kon kok ngerti kronologis aku sampe teko terlambat iki. Ngono. Ayo praktekno. Berarti aku sing berkendara. Berkendara. Sampean polisine. Aku polisi. Oke. Saniki apa, Dik? Kok tak idoni meloncat kon kok. Bene lho. Kok Pak D ku matamu ah. Iki starter apa jane? Sepedamu bakon starter, bakon tenggolok. Takokne sih. Reng. Ono apa iki? Lho kon ana apa lho? Loh. Ajare sampean polisine. Aku iki polisi kon gak ngajeni aku. Mek lanang iku jenenge Sampean iki polban termasuk. kok iso polban. Loh, nek wanita iku polwan, Polwan. nek lanang iku polri. Aku Polban, apa iku? polisi banci. Apa sih, Dik? Lanang iku polisi, kok Polri? Polri ki ya mencakup kabeh, Dik. Lho lah iya. Polri ya polisi ya polwan. Heeh. Kaya pol. Lah mek lembeng kaya aku. Polbanci. Cek Ada- ngerti kronologise Dik, numpak sepeda motor kon. Anane aku terlambat iku perkara iku. Lah iya, pedaku iki mang CB. CB. Iya. Ya apa munine? Drum. Lho, brum. Ngono lho. Tumpak ana sing teko kono. Wong repoti aku tak sikut pisan kok. Kowe ditontoni. Kowe enake mangan ngebaten. Prit. Ada apa, Bu? Mek Polri kan prit. Iya. Mek Polwan prit. Anak polban. Prit. Selamat malam, Bu. Selamat malam, Bapak. Ada apa, Bu? Sekarang ada razia polisi dadakan. Gabungan. Iya, Mau kemana? mau Aku ke jadi polisi nih, Polban. Iya. Polban. Iya. Mau kemana? Mau ke Surabaya, Bu. Nama, Aris alamat, Sidoarjo Prambon. surat-surat. Lengkap. Lihat. Delok. Oh, apa tisu ini loh.
Umpamane ku surat ngono. Oh, Umpamane ku STN SIM. punya SIM. Punya. Helman. Helman. Oke, lulus. Lolos, Pak. Karepmu ban kon bagak. Masih kon numpak sepeda karepmu, numpak pendoso ya karepmu. Boleh aku boleh. Wong aku, wong aku petugas are. Helman. Tek, pedaku peda dua tak. Reng, teng. Aku gak meteng, Cuk. Teng. Apa teng-teng iku? Teng. Helmmu loto. Prit. Prit. Teng. Susu saya diteng-teng. Kok api mandekmu? Teng. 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 Garene peng. Mek kon iku diprit iku mandek to. Hah? Diprit gak gelem mandek. Saking bantere aku numpak RE King. Teng. Prit. Teng. Prit. Teng. Prit. Teng. Prit, prit. Teng. Wek ku ya teng-teng iki. Stop. Ya, wis mandek. Pemeriksaan. Apa sih mau periksa? Ini AKBP Okta Serli. Oh, iya, Pak. Pak matamu ah. Apa? Apa, Om? Loh, kok Om sih? Apa sih? Polwan Ibu. Oh, iya, Mi, lali poluan. Surat-surat. Ada surat Yasin. Kare. Ngenteni mbokmu bongko ah. Lah, no surat Yasin. STN. STN. Nama Wanto. saya cocokkan. Alamat Jombang. mau kemana? Mau ke klub apa nih? Nang kelobok kon kate lapo kon? Mau kemana? Mau sama Lea. Lapo? Mau beli gadis. Kau sana sama lea ado-ado. Apa? Gak arep. Surat-surat. Wis dikekno surat-surat neh. Oh ya, lengkap. Lulus. Lulus. Teng reng teng teng teng. Pemuda yang baik. Pemuda yang baik. Siap untuk menjadi contoh kasaramakatat. Apa? Masyarakat. Samarakatat. Masyarakat. Samaratat. Ma. Sa. Ra. Kat. Masyarakat. Samarakatat. Ma. Sa. Ra. Kat. Samarakat. Masyarakat. Ra. Nah, iya lali. Aku ya. Ya. Kamu jadi contoh pemuda yang baik. Ya. Berkendara, surat-surat lengkap. Helm surat lengkap. Oke. Aku ya. Aku. Kan nyeluk aku apa? Om. Kok itu rumah samu apa? Aku polisi ya. Polisi ya. Kok diceluk? Aku ya. Heh? Sakarepmu kon bakon bagak aku omong-omongan ambek iki kok ya. Oke. Kok nak kancaku ya. Iya, Bu. Lah ya lapo ngreken arek iki? Aku gak ngreken blas. Wis gak pengen tak mulih aku. Ojo korek. Apa sih? Toh, Cilik gondokan. kok bocah ki wing padane kucing ngono to. Katanya cok jujur. Ayo aku ya. Kon lapo? Tuh, berkendara. Ya sepeda kok tumpaki. Itu apa lo? Gak pantes kon numpak pendoso kon. Aku ya. Jarno sakarepe. Iki numpak sepeda ta numpak tae. Sok mencret arek iki.
Rek. Di stop. Iya. Di stop. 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 Durung. Maksudnya enggak berkendara stopan. Prit berarti di prit. Heeh. Prit. Ya, mana ya? Prit. Durung. Hei. Wah, resta termana, Rek? Aku bingung. Iki di stopnya apa? Enggak jelas kok. Sampai stop. Heh? Berkendara sampai stop karena ada tilangan. Iya mek sing numpaki wong iki demit. Sakno arek iki. Prit. Katoan. Apa belasnya? Stop. Prit. Ya, Prit. pot, Prit. pot, Prit, prit. pot. Selamat malam, Dik. Selamat malam, Tante. Ibu. Oh, Ibu. Oke, selamat malam, Ibu. Kok ngomong tante? Tai jori lho kon. Aduh. Ya, selamat malam. Mau kemana? Mau ke Surabaya. Saya Ibu Polwan. Ya. Ini ada operasi gabungan. Operasi gabungan. Mau kemana? Mau nyusul tanda. Nyusul tanda. Iya, Sopo jenenge? Darmanto. Aku, Cuk. Liane Darmanto. Liyane Darmanto iku iki. Ya, pokoknya nyusul tanda. Mau kemana? Ke Surabaya. Ada acara apa? Tanggapan. Ya, brek, lu takoi. Aja diomongno, Oh, Cuk. gak ngomong ah. Iya. Nyusul siapa? Nyusul tanda. Siapa namanya? Mami Okta. Boleh saya periksa ini operasi gabungan. Iya, boleh. Kenapa nggak pakai helm? Gak punya helm, Bu. Loh, sakno arek iki. Sumpah gak punya helm aku. STN surat-surat termasuk SIM? Waduh, kobongan, Bu, STN kali. Kon kok sepeda apa iki? Hah? Yamaha 75 lho, Bu. Entuk duit akeh iki jelas iki. Entek kon. Terus gimana, Bu? Surat-surat? Surat-suratnya nggak ada, Bu. Kobong. Kan ada kobong kok ngeyel arek. Lapo gak helman? Hah? Gak punya helm, Bu. Gak mampu beli. Kok iso gak mampu beli kon ku ya apa sih? Iya, Bu. Ah. Aku sampean bilang, Bu. Kon iki gak ngerti, kon pelanggaran iki 3. Siji gak nggawa helm, loro gak nggawa surat-surat, sepedamu kosongan. 300 ping 3. 300 ping 3, Bu. 900. Bayar saiki. Dibayar saiki, Bu. Bayar saiki. Ya Allah, Bu. Sampeyan aja nemen-nemen, Bu. Sampeyan ngerti ta, Bu? Apa ana? Aku udah durung mangan seminggu, Bu. Lala, kok durung mangan ta? Heeh. Lala, tak kei duwe kan wis durung mangan ta. Bu. Kok tuku sego campur ae yo. Aku suka, Bu, ya. Sego campur. Loh, ini kayak mangan, Bu. Kayak bensin deh. Kayak apa, Nak? Bensin. Waduh, Iya, Bu. bensin Surabaya Gresik Heeh. dusun Geluran iki entek piro, Nak? Wah, Bu, saya ketahu, Bu. 50.000. Ya wis iki 50.000. Heeh. Kayak bensin ya. Iya, Bu, ya. Ya, wis, ya, Bu, ya. Ya, Nak, hati-hati. Heeh. Tubuhmu cilik. Awake cilik, bongkring masuk angin kon. Ya, wis, ya, Bu, ya. Ya, Nak, nang bali oh. Berada-kada. Hei, Dul. Ya, aman ah. Aman ya, Aman matamu ah. Bener. Si ono iki polisi torok. Lu kono sego bensin. Lah iya lah ngono mau sih tilangane.
Kon iku gak ngerti kronologis aku terlambat ku duduk perkara ngono. Lho lah perkara Kon apa? dadi polisi nih aku pengendara. Oh ngono. Ya, ayo. Cek, kon pengendara kepolisian arek. Nah, Polisi kok elek-elek, polisi temen dulu lho, kok elek-elek. Lah apa kon mecicil? numpak sepeda apa kok? Tak startere mas sepedaku. Ya. Ya starter. Cek cek. Cek cek. Cek cek. Cek cek. Kon iki numpak apa kok cek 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 Matamu picek. Ngetater iki lho. Mau cek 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 lho. Cek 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 Lho ya apa sih kon? cek brr ngono lho. Cek. Kayak ngono. Sepeda apa? Sepeda apa? Sepeda apa iku? Lho lho lho. Apa? Sepeda Sepeda apa? apa? Sepeda Mio. Mio. Sepeda Mio. Iku biyen saiki metu Mio. Stop. Nyetop-nyetop aku sampe dadi apa? Polisi Republik Indonesia. Gak ono polisi tampange kaya ngene, he? Aja ngaku-ngaku polisi. Polisi Raimu kaya begal. Kok ngaku-ngaku Penegak polisi? hukum kok dijundu-jundu sih. Gak pantes kan dadi polisi. Iki kira sing pantes dadi polisi. Ya wis. Lho. Stop. Aduh, Pak. Prit, kira lho, Pak. Yo prit ngono lah. Iya, Stop. Pak. Mau kemana? Saya mau ke dusun Geluran Tanggapan Lodruk, Pak. Tanggapan ludruk. Iya, Pak. Namanya siapa? Mami Okta Serli merintih di malam hari, Pak. Surat-surat lengkap? Sampeyan delok, Pak, iki lho, Pak, surat-surat. SIM, STNK, KTP? Delokon, Pak. Kok ono sing diurek-urek rek? Iya. Apa sih? Loh. Namane kok Darmanto? Iku Pak Deku. Polisi kok dijundu-jundu sampai geblak. Kok saya nyai Darmanto tak bacok cangkemmu kon kok. Polisi itu penegak hukum, kok mbok jundu-jundu sih. Alamat? Surabaya, Bapak. Oh, benar. Jenis kelamin? Ya iki, Pak. Tak solasi, Pak. Loh. Kok ono sing disolasi? Loh, Apa, Pak? jenis kelaminnya kok gak jelas sih. Iki tak tulis dhewe, Pak, jenis kelamin nang KTP, Pak. Lah iya, Tak jenis tulis kok ngerti tak tulisane. apa? Bejat. Lah iya, Lah iki sing gare aku kecekel polisi gak tekan kene iku. bejat iki lho. Kon iku ya Iso apa? iku lho pringisan ndok emang. Kon iku berkendara iku sing hati-hati. Ayo, ayo. Berkendara sampai Apa? ditilang, koclok kon iku. Ngomong kok sore, nek jenis kelaminku bejat. Ha iya, Arek praktek sampe remek aku. arek nyata tersepeda. Kalian ah. Aduh. Sayang.